ampun Jis. Awake dhewe suwe ora tanggapan nang desa Ndlopo kene. Ya ampun, sing ngendang kengidulen. Pare jaranan dore ilang. Jareku dor. Kok iki lho dor, kok buktine gerakan pakeme ilang. Jare sapa? Jareku. Jare David sing ngendang gak. David sing ngendang lho. Wah, lakon koyo ngenyek. Bukane ngenyek. Cuman awake dhewe kan menguri-uri budaya dor Indonesia. Wis seru. Masih David yang nguri-uri jalan dor. Lah tapi kengidulen. Gak mergo kengidulen. Lho gara-gara iku. Yuk, Jess tak kandhani. Bapak keamanan, Bapak polisi sudah menganjurkan, sudah memberitahu kepada para muda-mudi untuk tidak meminum air keras, contohnya es batu, watu, rokalan. Ya ampun, ya duduk ikut, tidak boleh meminum air es wawan membawa kita batuk. Kayak kowe celokan niku lho. Ya ampun, masih Dapat urung budaya Jombang lho, Don. Iya, sajane ngapalno ket 2 dina ne. 2 dina ngapalno. Dapat. Lah iya. Dapat iki lho. Iya, ayo. Masyarakat kok ora Dapat kon bilang es. Kon kok kocelok. Dekne 2 dina. Dekne 2 dina iki yo. Ngapalno genak anu kanongan Jombangan. Lah berhubung kena halinisasi. Aduh yo, wong dina iki engko sing ganong Mas Elon karo Mas Ajis. Aku kudu iso jebule breset. Ya gak breset. Termasuk dengenge aku kok. Lah yo katene ngendaki ganongan lah kok. Mak, sapa jenenge? Mas David ngapunten, sampai nek ngene-ngene itu nggak boleh. Saiki ganti kiai. Wes ngono ae. Tak kandhane, Pit. Ngene iki nang agama yo tambah elek lho, Pit. Jis, nggak ku ngene, Jis. Lu tambah sakalo to. Sakalo nak kamu. Apa iki? Apa iki? Wes salat. Wes salat. Apa itu? Oh, setruk hukumat. Nututi aku. Lapor nututi awakmu. Awake dhewe iki jinom. Jendas papat kok. Jendas papat kok gak apa-apa. Iki wayahe golek rondo ndas papat. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jis, ya ampun Jis. Kene kon goblok. Wong kene iku nek gak diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim gak mungkin jawab. Oh ngono ta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hukum wong ulu salam iku sunnah. Nek sing jawab iku su. Iku mun wajib. Nek gak jawab berarti dosa. Doblek kok dosa. Ono salam gak jawab berarti doblek. Kok ya aneh. Oh, tak pikir dosa. Doblek. Makane wong-wong mengaku salam gak disemawuri. Iya, ngere apa, Jis? Ngere doblek. Awake dhewe wis enek 7 tahun. Bar corona ora tau ning ngene desa Ndlopo. Jare sapa? Awake dhewe. Winginane bosu lho kene. Winginane awake dhewe. Ono mbek wong Ndlopo mbek awake dhewe lho gak keduga. Lah kok iso iki buktine iki lho. Apa? Iki sing duwe. Sing duwe sapa? Sing duwe bojone. Kok jangan aneh. Wong kene wong fanatik. Lah iya wong fanatik. Heeh, fanatik kok ngomong sing gak. Kudu hati-hati. Ditoto.
Ya apa carane ngomong ambek wong sopan santun kudu digawe. Ngono ya Jis. Lah, dadi wong kene iku sak fanatik berarti awake dhewe nek ngomong sak ngomong kudu ditata. kudu ditata. Contoh Jis. Sugeng dalu ngene iki. Nek awak sugeng siang, Bu. Lho, Ala bebekku kepanasan. Sapa? Beb, rene yo pindah rene beb. Ulah, kene iki ulah to. Pindah rene beb, kene gak ulah. Oh, ngene anak-anak. kula dhewe kok. Kene bojoku. Iya. Karena iki warga masyarakat dusun Jelopo. Maaf, iki dalam acara Kitanan Bapak Lurah. Kitanan kakimu. Acara dino iki Kitanan Bapak Lurah. Kitanan biasa. Acarane dino Acara bersih dusun. bersih dusun. Dusunnya bersih. Bersih. Masa kan wong belas. Yo maksudnya iku diresiki segala penyakit. Oh, amin. Ditekani rezeki. Amin. Dimulihno dusune. Amin. Sing duwe utang bendang kesauran. Nek wis kesauran resik utang maneh BRI. Mekah. Sae. Lah kok wis mari disaur utang maneh. Itu jenenge tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh. Sekali non utang, nggih non utang. Warga masyarakat Jelopo tepuk tangan. Ya, Pak, tepuk tangan. Tak tungan lho padahal. Padahal didungakno apik lho. Tak tungan apa gak tepuk tangan iki. Ngerti yo wong ngene iki kadang yo enek mekar. Ono sarang. Kalau jangan gitu, wong iki non. Non itu tanpa utang-utang. Oh iya. Bagus nek Apa nane kok yo? Apa nane? Nggih. Tekan lho. Wong kene blek beneh-beneh. Awak dhewe menghibur kene, masih senajan nyanyi yo mesti nek sawerane. Kaya lagune wong yen lagi gandrung ra peduli bledose gunung. Iya. Wong yen lagi gandrung ra peduli bledose gunung. Iya. Wong yen lagi gandrung ra peduli bledose gunung. Iya. Ini gunung wis beledos, Jis. Iya. Kok gunungnya beledos kok ya? Ireng bangir duwe sapalan. Irung bangir ya duwekmu, Jis. Lambe jubek duwe sapalan. Lambe jubek yo tekmu, Jis. Iya. Lah apa kok yo? Lah jubek pakaiane duwe sapalan. Pakaiane duweke cangkae, Jis. Sikil jebel duwe sapalan. Sikil jemper bakul es wawan. Kaos api Kaos duwe sapalan. kaos sapi yo duwekmu, Jis. Kerudung putih duwe sapalan. Kerudung putih jelas duwekmu. Kaos ireng duwe sapalan. Kaos ireng yo tekmu, Jis. Suwal bedah duwe sapalan. Suwal bledak bakul es wawan. Nyambut gawe. Mbok yo kaya kancane liyane wong suwal bedah kaya ngaring-ngaring langsung budal ae. Iki piye lon duwe sapalan. Mestine ono sing duwe. Piye iki lon duwe sapalan. Mestine ono sing duwe. Iki piye lon duwe sapalan. Mestine ono sing duwe. Duwe sapalan. Jalanan turun bojo suci. Tepuk tangannya mana? Jis, tepuk tangan tok gane sawerane kurang afdol. Dari siapa? Jareku. Ya, Enek carane, kok Jis. ya Allah. Lah kok. Oh ya Allah iki piye to? Ya ampun, ya ampun. Jis, Awak mau ngetok-ngetoknan wong tipis. Ojo ngetok-ngetoknan kon wong tipis lho. gak ngetok-ngetok. Aku gak tau jaluk-jaluk saweran iki. Waduh, disawer, Jis. Etikaku hancur. Awakmu iki aduh. Jaluk-jaluk saweran iki lho.
duwe kare dhewe. Iki abdole kuwi ngono. Aku gak tau njak sama dikeki nek tambane rezeki. Lho, ya apa cih ngono. Lho gelandangan. Iki kegagalan cinta. Loh, kalah karo gelandangan sih. Kegagalan cinta kok ya sabar. Gelandangan sing gelandang Ajis napa kula? Ajis cocok dari wajah ketinggalan nggih. Sing ganteng pundi sing elek pundi nggih. Gak cocok nek awake dhewe dadi gelandangan. Mergo iki dari raut aja sudah kelihatan, Jis. Iki aku Masa kula cocok napa mboten dadi gelandangan? Loh, itu aku pingmu remuk ah. Remuk iki sing cocok. Jare sapa? Jare Kupingmu sing remuk. jare nono maneh. Ngapunten sampean jawab kompak nggih. Kula gelandangan cocok napa mboten? Ya sih, ngomong apa? Gak Cocok, wah kupingmu remek. Wayahe operasi batin. Kuping kiri. sing gandang kuwi awak. Gak cocok. aku masih nang Surabaya. Nang Surabaya. Alate. Yo. Yang penting gak. Oh, iki musuhku, Jess. Karo dhewe Ya apa? Oh iki ngerti PAWD ganelane akeh mekek-mekek ngene. Ya ampun. Iki ngono kan arek Jess. Seneng kan jaranan dor. Iki ngono penggemar setia. Iya. Oke, baik. Oh, sekarang sudah. Iya, terima kasih kalau sudah. Oh, gak boleh najis. Maling gelandangan gandolane ngati terus apa mang Pak? Hilang lagu hilangnya. Hilang. Gelandangan rumiyin ini request dari teman-teman. Ajis njaluk Ajis ngajaki gelandangan. Oh, peduse ya ampun cocok rek. Copot klambine. Oh, tutu maneh. Adradeni makmu, Jess. Gawa. Jis. Iki piro? Pira ya kamu? Oh, gak ketok. Ireng-ireng. Udah. Tenang, ini banyune akeh. Aduse cedhek, tenang ae. Ya cedhek. Loh, wong nek gak sawan iki rambut tas apa usuane manuk. Gawat. Kering sudah rasanya. Aku males ngomong. Aku mau ngemis ya. Prinsip harus dipegang teguh. Jadi pepatah bilang prinsip harus dipegang teguh. Tapi ini permintaan dari apa teman-teman penonton ini awakmu kon gelandak. Kudu manut. Gelem gak gelem gila. Lani. Nek gak dilayani wong-wong Dosa. kering sudah rasanya air mataku terlalu banyak sudah yang tertumpah menangis meratapi buruk nasibku seorang tunawisma.
piro? Baca ono Jess enek ratu e. Aku opo? Jess aku gak kelino aja gendeng. Tekan. Wes asli gendeng. Aku gak kelino. Nek wong situ ya menembane mak gendep. Ini mangan ini. Ada apa? Hah? Kayak apa? Cewilingin. Cukup Pak. Ora gede ya? Jujur. Aku gendeng. Apike. Kok malah wedi ya mek kono? Lah apa kok wedi? Dadi gendeng kok ngene. Iku ngono gak gendeng Lah kok mabuk kering sudah rasanya air mataku antara lalu ada sudah yang tertumpah menangis menatapi buruk nasibku nasib buruk seorang tunawisma. Lakon sing ngejar aku dikokon arek iko. Jas kena gatu warak. Kok tuku arak meneh gawe bayar mekar jadi. Kok tak kandhane. Meneh Revo jam 09.00 nang nggon aku ae. Revo nang nggon aku nagih ya. Ya ampun, awake dhewe wis kaya arek sik goro. Wis jame kok goro, urung. Wong-wong ijik goro. bojone main apa? Jam 4 ponjol. Oh.
Oh nggih. Niki terus wonten Mas Ferry kali Mas Kecil. Ayo Jis, kon tak kandhani. Ala ngomong Mas Ferry. Ayo. Iku sing digolek wong-wong. Mergo Mas Ferry iku Mas Ferry topek. Sing viral zaman sekarang. Loh, Mas Ferry. Si Raja Jibrat. Iya Mas Ferry. Sing gawe telek. Apa? Loh, Mas Ferry ngelek-ngelek. Jaranane kuwi Jibrat letok. Beyu apa sing viral saiki. Tapi yo tak kandhani aja wani-wani nyerwiti. Kak, Nek kowe nyerwiti kabyuk. terus nek tretok. Anggitnya aku sapi ya. Tapi iki dinane iki seru. Mergo Turanggojo spesial buat warga masyarakat. Dilo. Heeh. Nekano awake dhewe kalian Mas Ferry. Lan Kanca-kanca Turanggojo bersama Turanggojo. Lagumu mau jalan apa nek Lagu apa Pak De? sik gak ini Ding. Aku gak patek apa lagune Ding. Wah, tak mlebu. Lagune napa? Kegagalan cinta. Katanya apa Pak De? Katanya lagu ini. Oh iya, bos aku sing nyanyi sampe sing joget. Aja gumrono, kegagalan cinta Jis. Pro Dewi mengolah nyolok ambune ngene. Kegagalan kita. Cukup sekali Ya ampun mak, aku jual garuh lagu sampean, aku sampean gak tak nyanyi ini meni muring. Paling yo lagune sisa kubur. Oh, kamu rae lagu zaman saiki, kene omah lagune apa mak? Aku ki lali. Ingatlah Aku sing nyanyi, sampean sing joget. Gandul, dudeno gandolan.
ini aku disokok ngono ya Tengah loro AC. Iso pasti Tengah loro AC. Tengah loro tengah waras. Tengah loro AC. Tengah loro tengah waras. Tengah loro tengah waras. kok enggak parah gimana ya Yuk. Wayai sarangan juga Jos. Tak saya berlaku. Terima kasih. Hadirin serta pengunjung yang kami hormati, demikian tadi di Prabu Jogano masih bersama Turunggoco seorang kriminal yang telah menghibur panjenengan kami di sore hari ini. Dan untuk acara kami yang keempat berupa kuda kopang kembali yang menghiasi di sore hari ini.